Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ala ali wa ashabi majma'in. Wa ila arwahi jami malaikatil muqarrabin ahli samail ardi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khusyu'a ila waqti man fi qubur minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al marhumin al fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khusyu'an ila ruhi baqi sayyidi bersama wa zawjati wa awladi wa masyayikhi wa talamidihi almarhumin al-fatihah. Amin. Khususun ila ruhi bakinat mutin wajadati wa waladina yuminati wakumasan wa masyayiki wa talamidi almarhumi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Wa khususan ila ruhi abi kejuti wa zawjatihi wa abi hati syidik wa zawjatihi al-marhumin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wa qul laruhi rabbi wa ummi wa jawati wa jinna qurqari almarhumin al-fatihah. Amin. Wa khususan ila jami' arwahi amwati hadzal qaryah minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin. Wa khususan ila ruhi masbaril walajati wa manjulia ilajati almarhumin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim.
Amin. Allahumma barik li fil mawaqima badal maut. Allahumma
barik li fima wa fima badal maut. Allahumma barik li fima wa fima badal maut. Allahumma barik li fima wa fima badal maut. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kula panjenengan sedaya tansah ulih rahmate Allah Subhanahu wa taala diparingi sambungan umur lan kesehatan menapa dene dipun lampahaken dateng lampahan ingkang kinaridho dening Gusti Allah rupane gelem ibadah. Alhamdulillah. Sebab kula panjenengan sami gelem ibadah niku jan muhum dilakokaken dening Allah Subhanahu wa taala. Gerurung dilakokna ya ora gelem bae mbok awake waras lemu pinteng. Ning urung ditulungi dilakokna maring ibadah. Bukti pendungan nak kasarannya aku ngomong ya suka gelum kok kula penyenang sami gelum alhamdulillah. Para hadirin wal hadirat wonten mriki nerangaken fadilah sholat perdu fadilatul maktubati utawi iku kautamane sembahyang perdu. Allahu ta'ala ngendika sama Gusti Allah ta'ala inna sholata kanat ngalal mukminina kitabam mawquta inna sholata teman satu ne sholat iku kanat ono apa sholat ngalal mukminina ngatas sepiro-piro wong mukmin ono iku kitaban kewajiban mau hutan kang den waktu-waktu dawuh wonten kene kitab hadis sunan nasai ditulis teng mriki pilih salat berdu bagi wong mukmin niki wau kewajiban sing nganggo waktu dibatasi upamane mawon sholat duhur batase wiwit jam 12 tekan jam 2 upamane malih niku upama ngarah gampang sembahyang asar wiwit jam 3:30 tekan jam 6 terus kaya niku. Sebab enggak ora di waktu-waktu sing pas niki bisa terjadi kejajaran. Angger jam 12 ya kena, jam 2 ya kena, jam 3 ya kena, jam 4 ya kena sembahyang zuhur. Goya tok-tokane nganti tekan ora sembahyang ya kena. Mulane di pas waktu. Waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-shalawatul khamsu utawi sembahyang limang waktu wal jumatu lan jumat ilal jumati temeka maring jumuah maning iku kafaratun lebur lima maring madosa benauna kang tetep antarane Jum'ah tekane mari Jum'ah maju tunibat selagine didoi opo al-kabairu biro-biro dosa gede kaya jene zina minum arak nyolong ini golongannya dosa gede dosa sing cilik-cilik niki wau di ngapura kabeh jene gusialah berkah oleh ngelakoni sembahyang niku. Sebab nang sembahyang goneng jaluk ngapura kejabah wiridan. Jaluk ngapura nang goneng sembahyang
niku kaya nang kene takyat lungguh antane sujud loro. Robbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Mulane dosa-dosa cilik. Dosa cilik niku nggih banget. Ning niki diantara Jum'ah tekan Jum'ah panjenengan rajin nglakoni sholat niki dilebur, artine di ngapura kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kaya niku niku selagi ne orang nglakoni dosa gedhe. Wasu'ila lan den suwuni prisa sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayul amali abdulu ayul amali utawi pundi piro-piro ngamal iku abdulu langkung utami. Ngamal niku sing paling jagoan utamane napa kanjeng Nabi. Bakola mongkong niku sapa kanjeng Nabi as-salat lima waktunya. Sembayang sing bener karo wektune. Mulane sembayang diarani abdulu, abdulul akmal. Sebab orang anak ngamal pepeke kaya sembayang. Panjenengan ngamal deres Quran, ya ming deres Quran, ya ming singanan nang Quran pun. Panjenengan ngamal maca selawat, ya ming selawat gue. Panjenengan ngamal zikir, ya ukur zikir. Ninger panjenengan amal sholat, ana zikire, ana Qur'ane, ana tasbih, ana jaluk ngapurane, nganti ana jaluk ekonomine, ana jaluk pitutuwe, ana jaluk pitulunge. Niku ngamal sing sepaket ing sine werna-werna penting kabeh niku namung sholat. Penjenengan beda nanggit niku gampang. Penjenengan ngamal geras Quran, ya ming Quran baik. Penjenengan ngamal zikir, ya ming la ilaha illallah, la ilaha illallah, tawa Allah, Allah. Ning anggar sampan ngamal sembahyang, apa kue sunat, apa kue wajib, jaluk pitu ngalem Gusti Allah ana, banjuran jaluk pitulung ana, banjuran jaluk di ngapura dosane ana, jaluk ditambeli butuwe ana, jaluk dituduh nadaran sing bener anak. Niku nanggone sembahyang. Mulane dadi abdulul amal. Bismillahirrahmanirrahim. Pada-pada penjenengan dek masa orang ngerti artine. Ning sing ngerti Gusti Allah. Samban mata robbi firli oka kula gue kijaluk ngapura. Penyenangan mata warhamni oke kebula kue kejaluk diulasi. Warzukni oke kebula kue kejaluk diwirceki. Lan lia-liane, lan lia-liane. Bismillahirrahmanirrahim. Wakana lan ono soku Abu Bakrin sokabat Abu Bakar. Radiyallahu anhu. Muka-muka ngeridoni sapa Allah Gusti Allah ngandu sing Abu Bakar. Ono iku ya kudu ngendika sapa Abu Bakar. Pangandikane mungkin ila kadorot tetkarane hadir apa sholatu sholat
wakumu lan ngadego siro ila nariku maring geniniro maring nerakaniro alati yonar awad dumuha kang urubaken sapa siro ingnar faat fi uha mongko mateni sapa siro ingnar pangandikane sahabat Abu Bakar nalika kula penyenan sami temandang salat hadir niku ya temandang salat waqumu ila narikum padha ngadeka kowe merek marani maring neraka maring geni sing kowe dhewek sing ngurubna kue si demen di sidem aja kemrubuk bae niku bahasa larikane kitab bahasa judul kula penyenan sami bar sembahyang ana maksiat dobok ora nak isine ana maksiat ngrasani wong lan liyane niku jenenge kula sami-sami agi nguruh nageni. Ning mengko ngasar sampan wudu sembahyang. Kuwi agi merek maring geni perlu nyidem. Geni kae mau sing awit subuh tekan dhuwur kemebul. Gembrubuk. Diparane rupane nglakoni sembahyang luhur kuwi disidem. Dilepeng kok badhe luhur diurup namani. Mengko ngasar sidem mani. Terus-terusan. Selagine orang nglakoni dosa gedhe. Kula sampean sami gawe geni ngumpul nauh dibleduk gawe geni ya disidem dewe mbok nganti ngobong awake fadilatu itmamil arkan utawi iki ku mertelakan kautamane nyampurnaaken pira-pira rukun. Kalau ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man sapa-sapane wong salat lamun salat sapa man salatan kelawan salat tenan di wekti ana ing wektune salat wa asbaha lan nyampurnaaken sapa man wudu aha ing wudune sholat wa atam malan nyampurna akan sopoman ruku ngaha ing ruku sholat wa sujuda lan sujuda sholat wa khusunga lan khusuk sholat murijat moko den unggahkan apa sholat waya te sholat iku baedo putih. Bismillahirrahmanirrahim musfiratun turkang padang takulu ngucap apa sholat hafidhokalloh kama hafaltan kabido kamu komo-komo ngrekso ing sira sapa Allah Gusti Allah kama hafid tan kapan tan kaya oleh ngrekso sapa sira ing isu kula penyenengan sami sembahyang oleh wudu sampurna kule ruku sampurna kule sujud sampurna khusuke sampurna
mangkin rampung sholat, sholatnya munggah maring langit. Golek munggah maring langit ini ku perlu disimpan nang kersane Allah Subhanahu wa taala. Sembayange matur, ngucap sembayang. Moga-moga Gusti Allah ngreksaring sira. Sira sapa sira sing nglakoni sembayang apa-apane sampurna. Kaya udah ngreksa sampean maring ingsun salat. Sebab wudhu kowe ya sing ora sampurna. Gua padang golek raup ming sepisan. Sa ning kowe kurang sampurna. Sampurnane ya ambar ping telu. Masih gak tak kabeh. Kowe ya ping telu sampurnane. Artine sampurna sunate berdune karuan berdui dilakoni, sunate juga katut. Berdune maswi kabeh gautane wudu asal wis rata ya rampung. Ning sampurnane ping telu. Ning anggere nganti ping pat ping lima ya ora sidak sampurna sebab makruh. Banjurana malih nyampurnakaken rukuk jane rukuk jengkelit cuma nina ya mata sukanro beradimi lebih hampir pisan baik dengengek menyat gue ya wis cukup neng sampurna ne boleh mata sukanro beradimi ya pinter dulu. Mengko anggar sujud le sumata subhana rabbiyal a'la ya ping telu. Wong ornana apa-apa iki kuwi jenengane sampurna. Banjurana mali nyampurna kaken sujude nggih kaya niku. Sujud ya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ya ping telu kuwi jane disempurnakan anjurana nanggone lungguh antarane sujud loro. Jane anggar wis grok tumak ninah terus sujud mah ya cukup. Ning jenenge ora sampurna. Sing sampurna ya diwaca kabeh robbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Kue jenengane sampurna. Ini agak ini ku robbi firli warhamni. Allahu Akbar. Ya wis cukup dong jajane ku tumak nina. Ini jenengane ora sampurna. Anggerle sembahyang apa-apa ini disempurnakan. Uliye khusyuk ya disempurnakan. Khusyuk disampurnakan, khusyuk apa siji? Dingkluke sirah sedeng, sarawung mandeng pas pucuke sujudan. Anjurana ati tiap-tiap kalimah ya pada karo onineng jangkem. Kowe wis sampurna sujude. Anapa wacanane khusyuk wis sampurna. Dan gerakine maangger cangkeme maca Fatihah atine kelingan sapa kuwi jenenge ora sampurna. Ya sah ning ora sampurna. Angger panen apa-apane sampurna. Rampung sampean sembahyang salam mab.
pur sembayangnya diwujudakan sewiji-wiji kang kasar tegese keton ditingali mabur golek mabur mengduwur nyunaken kula sampean sing tesma sembayang kue Gusti mugi-mugi ngreksa dateng tiang ingkang sholat wong sembayang sing nyuwun ya hafizokalloh sembayang ngucap hafizokah muka-muka ngrekso ing siro wong sing nglakoni sembayang miki sopalloh gujalloh kama hafal tani kaya uleh ngrekso tuan ing kulo kaya uleh ngrekso siro ing ingsun sholat Gusti niki tiang sing sembahyang tiang sing nglakoni kula sembahyang disampurnakaken mugi-mugi panjenengan reksa lunjuran direksa nang Gusti Allah judule bahasa sing gampang wis ora ndereng larikane kitab sampe sembahyang ora apa-apane sampurna sembahyang dongakna sampean muka-muka direksak sekang apa baik silidek naura kepenak ngerti perintah ya direksa soko kurang mangan direksa soko kurang duit direksa soko meriang direksa soko kelalenan antara lain kaya niku waman lan sapa-sapa nebo sholat lah donga-dongane yang sembahyang udah dongane pun sembahyang ini sembahyangnya kue donga maring ujala ya banget ijabah orang kaya dongane kula sambal maring ujala waman lan sapa-sapa nebo sholat lamun sholat sopo mandi beri waktu ya maring liyane wektune sholat sembahyang zuhur wis entong wektune sembahyang subuh wis entong wektune sama dengan qadha walam yusbih lan ora nyampurnakaken sapa sing wong wudu aha ing wudune sholat walam yutim lan ora nyampurnakaken sapa sing wong ruku ngaha ing ruku esol wala sujudah lan ora nyampurnakaken ing sujude sholat wala khusyu ngaha lan ora nyampurnakaken ing khusyu esolat ngarojat munggah opo sholat wahya utawi wujudeng sholat iku sauda uireng muslimatun tur peteng enggane ketonak sembayange we dadi suwiji-wiji kang bentuke ireng takulu ngucap apa salat doyang akal go kama doyak tani khatahila kanak saenggo tetkalane ono apa salat iku kaya susah aing dalam dinggon ngerasa akan sapa lo Gusti Allah lupa moko den lempik apa sholat kama yulah buka yulebi lempik apa asaubul khuluku dodot kang budul wayudro moko den pukul biya kelawan sholat apa wajuraine wong sing lakoni sholat ana wong sholat sing lalawora wudhu ya kabrak-kabrak-kabrak-kabrak anjurana ruku ya jendar-jendir nganti kemungkinan orang natungani naik kemungkinan sebab anu serba-serbi cepat gole wudhu ya sangat kemungkinan orang
prata ana singkel lan niku sembayang ing kaya niku-niku mungkin mabur mengduhur wujude ireng nyun maring Gusti Allah penyuwune maring Gusti Allah doyang akaloh doyang akamu kumugo niat-niat akan ing siro wong sing sembayang sokwalo Gusti Allah kama doyak tani koyo uliye niat-niat akan siro ingin sun sembayang orang regani ur asalah sing penting sembayang. Duh, sembayangnya gue nyewun maring Gusti Allah. Kula sampean sami kok disembranakaken. Gampangane wong ngomong kok digawe ora kepenak. Bismillahirrahmanirrahim. Aniku. Dadi sembayang lu jo hati-hati. Kok Gusti sembayangnya nyewun maring Gusti Allah. Kula sambat sami kon diating-ating nang go jalan diati-ati. Aja mriyah. Aja kurang duit, aja kurang madang, aja kurang sehat. Lah mangkan sedina sewengi sembayangan di bang waktu urung sembayang di aneh. Niku ya rapi sembayang urung tong ndongakaken. Sama sembahyang sunat, sunat apa ya sembahyangnya dongak kena kaya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ini agar kula sama-sama nyebranakakan. Maring sembahyang dekselah sama konik. Brak, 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 brak. Sing sangat mungkin kadang-kadang ana perkara sing dedek naura saya sembahyang. Ning ora kerasa. Kaya sujud ora tumak nina. Kowe ya ora sah sembayange. Ruku ora tumak nina ya ora sah sembayange. Sembayange dong akerna maring kula panjenengan sami. Kok disewiyah nang Gusti Allah. Loh temenanan. Apakah sabar apa-apane. Pasale kasap kulih awake ora sehat, padhe priyang. Ya, tongane sembayang. Mulane diati-ati ya sakuasane dipolna dengan ati-ati lah. Lah ya wong kula sampean sami ngrikang-ngrikan ora teng maknane ya le maca Fatihah sing kena sing arang-arang. Boleh mata subhana rabbiyal azim wa bihamdi ya singkena mata subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ya singkena ule wudu ya hati-hati singkena dihati merata ule masuk dan dikawet pintelu-pintelu. Niki mengko sembayange dongakna maring kula panjenengan sami. Muka-muka Gusti Allah ngreksa maring wong sing sembayang kaya ngreksane wong sing sembayang maring lakon yang sembayang. Lah niku anggar niku dongane sembayang dijabai banget nang Gusti Allah. Mengko kula sampean sami juran gini kaya niku mangke niki lah. Ora kurang duit, ora kurang mangan, ora kurang sehat, ora kurang bombong. Ora kurang bombong jadi bombong bae. Ora kurang ayam jadi ayam bae. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala. Anjuran sembahyang sing ora pati diopeni nang kula panjenengan sami asal sembahyang niku le dongakna mangkene kaya niku. Banjur sembahyangan niku dilempit
dening Allah Subhanahu wa taala kaya dilempitek sandangan bodol. Lah ngelempit sandangan bodol kok sandangan anyar beda. Anggar sandangan anyar ya diapik-apik lah ngelempit. Sing bodol ya sepuluh-sepuluh. Sing kaya niku-niku payu drobu biha wajuhu. Kue dihantem akan naring raine wong sing sebayang. Bismillahirrahmanirrahim. Fadilatul jamangati utawi kiku mertelakan kautamaning jamangan. Kula ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatul jami utawi salat kumpulan ya jamangan. Iku tabdulu ngumpuli apa sholatul jami ngumpuli sholat al-fadli ing sholat ijen-ijen sholat dewekan bisak ngiwangi srina darjatan kelawan kacek pitulikur derajat upamane kanan-kanane derajat mau diwangkan sembayang dewekan dibayar sewu ning jamang api tuli kurem kula biyen menangi nang pondok ini pondok Kacangan desa Kacangan niku kayane santri ora tau lah kule jamang. Kula lek ngomong ora tau lat. Niki anggere ana bocah sing keri jamaah, ya kan tal-talan mumpung mari gudekan ban wis sembayang perlu ngono. Wis mu jamaah ya wis. Ngapa sih mbok urung nurung sembayang kok ana mari takon-takon. Dilala ya sokan nemu bae. Mulane kula matur jamaah ora tau pedot. Mas Alengger keri jamangan karo imam dinesek yang ngelet batir. Kadang-kadang nunggu wong desa sing mau rungketon jamangan kengko kayane jamangan. Kayane kengko ring masjid mau rungketon jamangan. Mungkin ki jamangan kali wong niku. Sembayang jamangan lebih akeh ongkose daripada dewekan. Cara fadilah niku diwangken angger sembayang dewek ongkose sewu angger sembayang jamangan pitulikur ewu. Bismillahirrahmanirrahim. Waro walang cerita sopo Abu Hurero ta sohabat Abu Hurero Anna usetune kayu Nabi Sallallahu Wasallam iku kod nasa temen-temen lali sopo kayu Nabi wibadi sholawati dalam setengah piro-piro sholat. Fakola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Lakon hamam tu. Yakti teman-teman nejo sapa ingsun. An amuro yato perintah sapa ingsun. Rajulan ing wong lanang. Yusol ingkang sholat sapa rajul binasi kelawan manusa. Suma ukhonibu. Mokon nuli nulayani sopo ingsun ila rijalin maring piro-piro wong lanang ya takhor lakuna kang podo ngeri sopo rijal ngandha sang sholat fa ukri pomoko ngobong sopo ingsun ngalaihi mingata sekaum
buyutahum ing piro-piro umai kaum. Zamane Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi wis merintahaken jamangan. Wonge ana sing padha ora jamangan. Niku kaya-kaya enggane ya. Niki Kanjeng Nabi ngamuk umah padha diopo. Lah judul pangandika sing kaya niku tandane Kanjeng Nabi udah bendu temenan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa manusa kabat musman radhiyallahu anhu. Muka-muka ngeritoni sopalo kustalongan luseng Usman. Marfungan kale hadis marfung. Hadis yang jaturakan maring Kanjeng Nabi. Pangandikane Usman mengkene. Man sapa-sapane wong syahidah. Lamun hadir sopoman. Al-Nisa'ah ing jamangah Nisa'ah. Pakaan nama koma muko koyo koyo jumenengi sokoman nisfalai latin ing separo ning bengi wong jamaah Nisa dianggep kaya kaya wong mau ngelakoni sembahyang sunat setugel bengi waan paman lan sapa sapa ne wong sahidah lamun hadir sopoman asubha ing jamanga subuh fakaan nama koma muka koyo koyo jumenengi sopoman lelatan ing sewengi nutung wong jamanga subuh digajar kaya gajarane wong sembahyang sunat sewengi nutup salam menyat salam menyat salam menyat padahal ning dilakoni jamangah subuh karepe hadis sing kaya niku men sampean gemreka oleh merangi hawa nafsu bebaya mangkat bae. Lah eman-eman lho kaya sembahyang sewengi dem. Padahal kaya para sare wong sembahyang sewengi dem. Ora turu. Kuwe ming trima jamang asupu. Bismillahirrahmanirrahim. Orang ngendika sapa Muhammad dumge Muhammad ibnu Wasingin kang dadi putra kakunge Wasek pangandikane mengkene maslaha minat dunya ila salasatan maslaha orang ngepengin sapa man wong adunya ing dunya illa salah satan angin sing ngepengini telu. Bismillahirrahmanirrahim. Dunya keornana sing ngepengini kejabah ming telu macem. Apa bae akhon siji sedulur lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Intang wajtu lamun bengkong sapa ingsun. Qawamini. Qawamani mongkong rencengaken sapa akhon ingsun. Wakutan lan pekuatan minar rizki sing rizki ngapwan ingku dadi pangapura bigairi tabingatin kelawan liane dosa kang manut
wa sholatun lan sholat fi jamangatin indal jamangah Yurfangu kang ngilangakan opo jamangah lu Yurfangu kang ngilangan busangan niseng ingsun opo sahwuha lali ing jamangah wa yuktabulan dan tulis lika ingsun opo fadluha kautamane jamangah wonten mriki dengan jika akan dening setunggaleng sahabat ya gue Muhammad bin Wasaid dunya orang nana sing ngepengini kejabat telung perkara siji seduluran apa jenis sedulur temenan lamun ingsun luput gelem benerakan bahasane tengriki lamun ingsun bengkong dilencengaken ya kowe judule gerluput dibenerakan kelalen delingaken nomor loro rezeki kekuatan saka rezeki sing dadi pangapura liyane dosa karo wong ya rezeki sing dedekaken pangapura antara lain gula samban sami madang medang nginum sembahyang kowe rezeki sing dedekna pangapura lah sing ora dedekna ngapura gelem madang gelem medang kadang-kadang malah kepengen madang karo sate ning sembahyange mong kowe jenenge malah rezekine dedekna dosa kowe ya ora ngepengin pun niku sing minimal maksimal diwai duit ober gelem sodako kue ya jenengan dedek napa ngapura rezeki ini saliane dosa hakadam ya kudu njaluk ngapura ring sini dosa ini Bismillahirrahmanirrahim Bajuran wa sholatun fi jamangatin Yarfangungan nisahuga Maning sing demeni maning sembahyang jamangat sing ora tau kelaren Sembahyang jamangat sing ora tau kelaren Jamangat terus kuwi ya demeni Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngendika sapa al-Hasanu Hasan. Pangandikane mengkene la dusulu kholfarodulin. La yakhtalifu ilal ulama. La dusulu ojo sholat sapa sira. Kholfarodulin ana ing burine wong lanang. Layak tali bukang ora bola bali sapa rajul ilal ulama imaring ulama aja makmu maring wong sing ora tau ora bola bali ring gone ulama niki basa apa sinepan atawa sindiran makmu maring wong sing bola bali maring gone ulama Sindirannya aja makmu maring bungsing wis pinter-pinter ora gelem ngaji. Kamu mah bahasane lah ngaji aja ukur bab sembahyang. Wong bab sembahyang bae sing ora bener. Bismillahirrahmanirrahim.
bahasane la tusallu kharfaru julin layah talifu ilal ulama aja makmu maring wong lanang sing ora bola-bali ring ngene ulama bola-bali ring ngene ulama artine upamane ngajine Selasa Selasa ya ring ngene kiai ne Selasa ngene kuwi jane bola-bali bismillahirrahmanirrahim wa qala lan ngendika sapa Ibnu Abbas Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa man lan sapa-sapane wong sami ngalamun ngrungu sapa man al munadia ing pengundange wong kang azan ya kowe mau ana wong azan falam yujib mongko ora nyauri sapa rajul lam yurid mongko ora teko bismillahirrahmanirrahim orang nekani sapa rajul khairun ing kebagusan walam yurajulan ora ditekaaken napa khair bihi ing rajul ana wong sembah ana wong adzan ora gelem nyauri Allahu Akbar nyauri Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Asyhadu alla ilaha illallah inni rokna asyhadu alla ilaha illallah upamane ana wong adzan ora gelem nyauri kowe ora ketekanan kebagusan lan ora ditekani dening kebagusan bismillahirrahmanirrahim fadilatus sujud utawi kiku mertelaken kautamane sujud kala ngendika sapa Rasulullah utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yasjudu lillah sajdatan illa rafa'ahullahu biha darjatan wa ma min muslimin lan ora ono utawi wong Islam yasjudu kang sujud sapa muslim lillahi maring Gusti Allah sajdatan kelawan sasujudan illa rofangahu angin ngangkat ing rajul ing muslim sapa Allah Gusti Allah biya kelawan sajdah ngangkat derajat lan ing derajat suwiji ana wong sujud karena mengagungkan Allah karena demen maring Gusti Allah diangkat derajate dening Gusti Allah setunggal derajat tuk sending dhuwur ora kerasa dene ngomong derajat niku nggih macem-macem. Nanti kula penjelasan sami ora dengar. Derajat sehat. Kowe ya derajat. Padere padha mriyang ya waras bae. Padere padha watu ora watu. Padere padha pilek ora pilek. Kowe ya derajat. Wong mau sujud maring Gusti Allah artine ora maring liyane dari sujud krono Allah iku diangkat derajate wa khotolan nglebur sapa Gusti Allah ngandu sensi wong pihak kelawan sajdah sayiatan ing ono alane dilebur sama dengan luputnya di ngapura.
Wakola lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akrabu ma yakunul ngabdu min rabbi wa huwa sajidun. Akrabu ma teluwih parek-pareke barang. Yakunu kang ono sapa al ngabdu kahulu. Min robbi sing pangerane kawulo wa wa te kawulo iku sajidun wong kang lagi sujud wong perek maring Gusti Allah ya kuwi nalika sujud bismillahirrahmanirrahim. Faksiru mongko ngekeng-ngekeaken sapa sira adunga ing doma nyun maring Gusti Allah apa sing disuwun kampangane wong ngomong ya nyun ngapura malah wonten kitab sarae kitab Riyadhul Badinah nika oleh doa nang oleh sujud Robbi ini dolam tu nafsi fakfirli Robbi ini dolam tu nafsi fakfirli Robbi tu pangeran kulo dolam tu dolim kulo nafsi ing awak kulo fakfir moko mungkin ngapuro Tuhan li dateng kulo dolim maring awak dhewek ngene iku awak anggur-angguran madang wareg nginum seger tapi ora goluru kauntungan niku jenenge dolim maring awak dhewek. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala tangalaran ngendika sapa Gusti Allah taala simahum fi wujuhihim min asari sujud simahum utawi tetengere kaum fi iku fi wujuhihim min dalem piro-piro raine kaum min asari sujud sangking labete sujud dikasih cara sama katok tunggang pada ireng-ireng kan. Ini kan kadang-kadang lu jireng kudu asari sujud ya ngelobo ngomong bener bener lu jireng katukan. Bismillahirrahmanirrahim yakni negasi sapa Gusti Allah nurur khusumi ing nure khusu la nure khusu apa wa inna umo temen setune nure khusu iku yasriku mencorong apa nurul khusu minal batini sing batin ngalal dohiri ngatase dohiri lapete sujud nimbulaken nur khusyuk nur kang ya kowe mau khusyuk mencorong sanging batin ngala zahir kowe mencorong ora kaya mencorong listrik saya ora basa wong sregep sembayang kelakuane dadi api niku jenenge mencoronge sujud sanging ati mencorongan nureng khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Wujubul khusyumi utawi ikiku wajibe khusyuk. Qala Allah ta'ala ngendika sapa Gusti Allah ta'ala wa aqimis sholata li zikri wa aqim lan jumenengaken sira as-shalata ing shalat li zikri krana eling maring ingsun Gusti Allah
Niki angger pun diwatak karo dirungokna gampang. Ningger ditandangna sing le sembahyang krono eling Gusti Allah angel wong angger sembahyang malah elinge ora ring Gusti Allah. Zohirul amri utawi zohir perkoro ibu al-mujubu wajib angger dereng wa'akimi sholata nganggo pingil amar li zikri krono ening maring ingsun wajib sembahyang wajib eling maring Gusti Allah. Wal goflatu tawilali iku tadodu melawani apa lali al-zikro ing zikir. Faman moko sapa-sapane wong gofala lamun lali sapa man fi sholati ing dalem sholate man. Kaifa yakunu bukaya ana sapa man iku mukiman netepi laha maring sholat azikro ing zikir langgar boleh sembahyang ora eling maring Gusti Allah. Wangel-angel ngomong eling maring Gusti Allah angger oleh sembahyang eling maring perkara liya ya ora jeneng zikir maring Gusti Allah, ora jeneng eling maring Gusti Allah. Wong iki sembahyang malah kelingan, tertabrakan kelingan, sawah kelingan, utang. Ya ora zikir maring Gusti Allah jeneng. Wakola tangalaran ngendika sapa Gusti Allah tangan. Wala takun lan ojo ono siro iku minal gofilin saing golongane bukang podo klalen maring Gusti Allah. Mangka pada jeringeli kula penyenengan kelingan maring Gusti Allah banget langkane nggih napa nggih agi nyambut gawe kelingan penggawe penggawean agi sholat kelingan liyane sholat pada karo kelingan werna-werna angger agi nyambut gawe kelingan penggawean pajar ning bahasa sembahyang drepe malah ora ming kelingan penggawean kelingan werna-werna. Wala tampun minal gofilin aja ono sira iku minal gofilin sing golongane wong sing lali. Dadi anggere-anggere dakmu wala tampun minal gofilin sing akeh kowe wong padha lali. Lah kono aja diru-diru sing akeh. Sing akeh anggere sembahyang kowe kelingan werna-werna ya dhewek aja kelingan Gusti Allah bae. Pun ngomong sembahyang kelingan Gusti Allah niku urung mudeng maning. Artine minimal sing diarani sembahyang kelingan Gusti Allah atine nirokna onineng lesan. Kuwe jenengane eling maring Gusti Allah. Lesan mata subhanallah arti ya nirokna mata subhanallah. Lesan moni Allahu Akbar arti ya nirokna Allahu Akbar. Kue jenengane boleh sembahyang eling maring Gusti Allah. Ini bahasa kanu sangkeme ta iya saking apale. Nganti orang nganti orang senggolan, ati nganti orang senggolan. Lah kue aja kue jenengane orang wala takun minal gofilin ning takun mangal gofilin. Ono siro iku mangal gofilin.
wakola tangalalan ngejiko sopo kusial tangana. Kod aflaha teman-teman pejo. Sopo al-mukminuna wong mukmin. Sidarani mukmin sapa alladinahum fi sholatihim khosingun. Sing jenenge wong mukmin kuwi wong akeh. Hum kang kute wong akeh fi sholatihim ing dalem sholat alladina iku khosingun wong kang padha khusyuk kabeh. Agar deleng dawuh Gusti Allah wad aflahal mu'minun alladhinahum fi sholatihim khosimun. Wong-wong mukmin kuwi pada bejat. Ning kang sembahyange mau pada khusyuk. Langgar ora khusyuk mesti ya ora bejat. Dene bahasa ora bejat pirang-pirang pernah. Ora becak dunya akhirat. Ana sing ora becak akhirat. Na'udzu billahi min dzalik. Ora becak akhirat. Nang dunya lah becak, rasa sembahyang duwite kemropyok kawate awake waras. Tapi nang akhirat ora becak wong ora sembahyang anu atine tal-talan. Gusti Allah lan ngendika wad aflahal mu'minun ning diterangaken alladzina hum fi sholatihim khosyi'un. Wong mukmin sing bejat kuwe kang padha sembayange khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Janganlah dedakan sapa Gusti Allah awalamaroti bil falahi ing kawitane piro-piro derajateng bejat iku al khusyu khusyu fi sholati dalam sholat dawuh qad aflahal mu'minun alladhinahum fi sholatihim khusyu'un. Kusialan ditekakan awale martabat, awale derajat ulika becan, khusyuk oleh sembahyang. Sing jenane khusyuk oleh sembahyang bagi seorang am, ati karo lesan ora geseh. Bismillahirrahmanirrahim. Iklaman krono meruakan bi anaman kelawan sedune wong fakodahu kangka sepen iman kangka sepen opo khusyuk iman fahuwa mongkoteman iku bimaro hilanganil faul bimaro hilang kelawan piro-piro kepotan nganil fauzi sing bejo wana jahilan selamat. Wong le sembahyang ora khusyuk iku kepotan sama kabejan sama dengan ora uli kabejan. Huwa utawi najah iku maknal falahi maknane bejo. Wa qolalan ngendika sapa Kanjeng Nabi innamas sholatu tamaskana wa tawadunga wa tadorronga wa tadoyanga yadaika as-sholat innamas sholatu angin pesine utri sholat iku tamas kunun miskin watawadumun lan depe-depe watawadumun lan tawadu watadurumun tegese depe-depe
mata dojumun lan nyelehakan ya daya kaing tangan iro takulu ngucap sopo siro Allahumma Allahumma nyumun maring busana waru yalan dan cerita akan opo man sapa-sapane wong lam tan hanganil faksa iwal mungkar man sapa-sapane wong lam tan hakang ora dan ora nyegah opo sholatu sholat man ora nyegah nganil faksa isanging perkara ora wal mungkar lan penggawe mungkar yajdad moko nambah sapa man minallahi lam yajdad moko ora tambah sapa man minallahi sing Gusti Allah illa butan angin tambah adoe sembayange ora bisa nyegah maring kealanan lan maring kemungkaran. Iku wong ora dadi oleh sembayang ora dadi perek maring Gusti Allah ning malah dadi tambah to maring Gusti Allah. Sembayang kowe kudune dadi nyegah maring mungkar, maring kealanan. Luana sembahyang poranya kamaring ka alanan yang apa? Niku malah tambah ngedoi karo pengeran. Artinya kaya niki. Wis sembahyang ya aja kaya mau-mau juru genep sembahyang. Mau ni ngomong ya Allah, jatah dingat-dingat. Sikipi sembahyang ya diatur le ngomong. Sapi-kapi ke. Maunya durung gelem sembahyang. Ya jadi tukang main si orang. Ya kalah-kalah ngeragin. Nanggungnya kok barangkali mainan ya melu. Ini ngerora ya orang. Nah, sikipi sembahyang ya gue dilami. Cara mau main. Lah durung sembahyang tak. Mandan-mandan ngelombok ya biasalah mungkong dagang. Goro ya biasa, dagang ya goro menang. Kayak gue ini sikipi sembahyang ya ada. Gue jenengane sembahyangnya ngilangi maring kealanan. Waku kialan dan ceritakan ngan muslimin sing imam muslim. Bin Yasarin kan dadi putra kakunge Yasar. Anahu setuhune Muslim bin Yasar. Iku kana ono sapa mukmin Muslim bin Yasar. Ono iku yusoli sholat sapa Muslim bin Yasar. Fi Masjidil Basra bin dalam Masjid Basra. Fasa koto mongko ambruk opo khaitul masjidi pagre masjid. Fafa jingga mongko kaget sopo ahlu suki ahli pasar. Lihid dati himaring orgen bumi. Faman nafa fama iltafata. Mokora noleh sopo Muslim bin Yasar. Walama huni alam tutkaran dan selamatakan sopo Muslim bin Yasar. Bisa lamati kelawan selamatkan Muslim bin Yasar. Ngajibah moko kumun sopo wong. Wakora lanjika sapa Muslim bin Yasar. Ma sa'artu biha
orang rasa sapa ingsun biha ing ambruke tembok. Ya. Wonten cerita Muslim bin Yasar sembahyang nang Masjid Basra. Temboke ana sing ambruk, wong pasar geger. Muslim bin Yasar ora kerasa. Ora ngerti ana tembok ambruk. Saking khusyuke kuliye sholat. Wong sok abad ngali dhewek anu khusyuk banget le sholat. Mungkin sembahyang wis ora kerasa ngapa-ngapa blas. Sijine wektu tes perangan ana panas sing temajem nang gigir. Ning arep dibedul be ora kuat sok abad ngali. Botok sembahyang dingin wudhu. Ngongger nyong abis sembahyang di bedul gue ya. Tumbak sing nocok nangaringan panah. Temenan wudhu sembahyang. Bareng aki ruku jebrul. Orang cikut orang kerasa. Banget khusyuk maring Gusti Allah. Penjenengane guru kula. Asmane Kiai Kolyubi. Pondoke Solo Kacangan niku jaman PKI. PKI mletusaken barisane niku termasuk mbledhug Pondok Kacangan. Cuma mejide ora pasak. Siram lengah bola-bali ngrenteng lengane ya mati kene. Di uruki karung sebagian. Ya mubur-mubur tengriku teng karung mawon. Wis enteng karunge ya ora basa. Pondok wis ambruk kabeh. Dalem-dalem kiai ya wis padha. Panjenengane guru kula Ki Kulyubi niku lagi matalang. Dhean ya jane wis pada cerit-cerit ning ya ora krungu wae senek matematalan. Matalan. Bareng usuk dhuwur sirah jethur. Ki kuduk anak pas iki e gene umamuru. Lah metu jebul wis mubur-mubur dheweke ngeblak jendela, mencorot tuk jendela. Kita tinggal kabeh. Jare nang ari ngati al ngelmu fisudur la fisudur. Men ngelmu nang ati ki. Angger nyong waras jahe sedua ngelmu. Niku lagi nyontokakan wong banget nek mate wong banget khusuke. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan ngendika sapa Ibnu Abbas jeneng Ibnu Abbas. Pangandikane mengkene rok ngatane fi tafakkurin khairun min qiyami lailatin wal qalbu sahin. Rok ngatane terong rekangan fi tafakkurin ing dalem angen-angen. Bahasane rong rekangan besar tafakur ya ngenangan manane kuwe. Alhamdulillahi rabbil alamin jerongane ya kape puji bakungane kuwe ya. Ar-Rahmanir Rahim jero ya ngoni. Gusti Allah kuwe datang. Loman murah dunia murah akhirat. Kula sembahyang kurung rekangan. Ning ora pedhot kaya kuwe terus per kalimat ornana sing kelalen. Dimaknani terus eling terus. Niku jenengane fitafakurin. Khairun min qiyami lailatin. Luwih apik dibanding karo wong le sembahyang terus pengin utuh ning karo reang. Allahu Akbar ngarang apa? Tekan salam ngadeg maning ngarang apa?
wetesi luwih apik sembahyang rong retangan sing vita fakurin. Mingkia milelatin tenimbang sembahyang sewengi nutup wal kolbu sahin. Wal kolbu tawiatine iku sahin wong kang lali. Sing darani sembahyang atine lali. Gini ku le sembahyang Allah Akbar bismillahirrahmanirrahim. Ning jero ya ben ngasuk tanduri apa maning ya. Kedratine lali. Terus layane ya pikatang tur. Kira-kira tek pirang kilo. Mata gue ben liwat salam menyat maning ya kaya gue maning. Salam menyat maning ya kaya gue maning atine. Gue jenengane wong sembahyang sing atine kelal kelalen. Fadilatul masjid wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.